hari aku Mas. Dituntun wae mlebu. Heeh, mlebu. Heeh. Ya, langsung mar kuning Mas, mangga. Ayo joget ayo.
Oh gimana Mbak Dita? Iya, Iya. heeh, rada wedi aku Mas. Iki cara-carane nak dembien Iya. zaman turangga sinden kaya ono sing dadi tenan ono sing ora. Lah ya, iki ngono sakno lho ngono iso demok masa depan ya Mas. Heeh. Oh, iki hampir saja. hampir saja. Oh, Heeh, hampir saja menyentuh masa depanku. Segitiga bermuda. Iya. Ayo kan. Jadi aku rada miring dene ora apa-apa ya Mas. Ya karang kuwi jenengane kesurupan. Ning kesurupane duwite gatel. Jenenge hantu hantu gatel. Nek Astagfirullahaladzim. ngene iki kaya dhewe wingi ngene Iya. iki. Nek kaya dhewe kan kang serupan hantu mik. Iya. Niki hantu tukang bakso. Oh, heeh. Oh, dadi engko tarikane abang tukang bakso ngono ya. Ya. Lagune napa Mas? Nggih. Mbah Ding. Heeh. Lagune napa Oh, iki lho Mbah? iki sing rada medeni iki Mas. Iki rada edi aku. Iki didatangkan langsung dari selatan lho iki. Oh, demi Iya. seramane tek garel-garel ya Mas. Ora, bercanda ya. Ada permintaan ada yang live YouTube nggak Mas semua atau live ini? Oh nggak ada. Iki Oh no tidak live. ada yang live ya ini ya. Ndak delok neng omah. Oh iya. Kudu rene. Bener banget kudu rene. Kok ya. Oh ada Mangsamu. permintaan lagu tidak? Ben bali modal ora. Iya. Ngono mangsamu bayar ak dhewe iki pau murah. Oh larang ya dhewe iki ngawur. Monggo kanca-kanca lajengipun. Heeh, apa Mas? Derek, ninggal katresnan. Oke. Oh iya, ya, iya. boleh monggo. Nggih. Engko ngidekne nek delok apa kuwi jenengane syutingane ngono paling pekewuh aku terus minta maaf ra aku ya Mas. Heeh. Mbak ngapunten kula kang selupan. Heeh. Heeh, tak terus esuk demite do melu-melu kang serupan ngono kuwi Mas. Ya. Turangga YouTuber demite ya ngonten. Kaya dhewe ke turangga sinden ya dadi ya karo nyekel mic. Nyekel mic. Heeh, bener banget kuwi. Luar biasa. Luar biasa. Mbok sesuk ana turangga yoga ngono ya. Dene engko nggawane saran ngeplak sing nyanyi Ayo, ngono Mas. Kuwi gong suwuk men digowo. Ayo. Nun. Durung Mas. Iya. Oh iya, sik bar iki ya. Heeh, heeh. Ya, siap. Heeh. Yo, terus ke Mas? Ya. Sepiro Mas? Aja lali mawa. Oncet katen. Turangga YouTuber, ya. Yo yo yo. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Masih sabar Mas, aku rada terkejut Mas. Iki mau ki tek arek nguleng-nguleng aku apa kepiye ngono lho Mas. ya ampun Dita terkenyut jare Ya ampun. terkejut Oh, maksudnya. terkejut banget ya. Wis dikon mlebu Mas nyamari. Heeh, nyamari. nyamari kayak nyamari Engko mulai-mulai aku engko berbadan dua kok Mas. Oh, kowe aku. kowe iki kena angin kowe meteng ya ta jare weh. Amin. Amin. Ya Tak suwun rino lan hey muga-muga Gusti
Ya, ora apa-apa Mas. Ya. Ora apa-apa. Heeh. Iki kurang sampai 2 Mas. Ora Oh, apa-apa. seberapa? Oh, ndak ngomong mana? Oke. Oke, sekarang Tinggal gimana? katresnan sampun kater. Pripun Pak Pawang? Tarik dulu. Oke. Oh, nggih. Ya monggo tarik dulu Mas. Ya. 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 So, Kak So. Mari sini aku mau beli. Abang tukang bakso cenderung kemari sudah tak tahan lagi. 2 mangga saja 500 perak yang banyak baksonya. Tidak pakai saus, tidak pakai santan, juga tidak pakai kol. Bakso bulat seperti bola pingpong. Kalau lewat membikin perut kosong. Jadi anak janganlah suka bohong. Kalau bohong digigit kami opong. Yo. Mas Anang bakso. Yo. Ah. Ya, yo yo. Heo, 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 oh, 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 so. Yo. Bakso. Sembuh, wis. Oh, selak dodol. Selak Selak dodol. dodol. Kontennya titepi kancane. Yo. Yo. Balonku Mas. Kicir-kicir ini lagunya, lagu lama ya kawan dari Jakarta. Saya bernyanyi ya kawan memang sengaja untuk menghibur hati yang duka. Balonku yo. Ku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Mas Isnan, yo Mas. Eo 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 yo. Ah. Yo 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 oh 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 oh. Woi. Bos, Sembuh. sembuh ya. Hantunya sudah kembali ke patok, Sudah. Naik apa Mas? naik angin. Yo, Sewu siji. oh 1000 loro. 1000 loro Mas. Durung lego
mari rasane kangenku lagi penuh sakedepan mata isih turun iso kanggo tombo
sing prasaja ayo sing prayekno konmu bangun desa. Wanggong sih Mbak Dita. Anggong dulu Mas. Ya. Oh. Satu lagu boleh dihadirkan. Wonten panyuwunan mboten. Enggak ada. Apa Mas? Sapa? Oh, adik-adik minta cuplak-cuplak suang. Heeh. Mboten? Nggih napa mboten? Iya, nanti dikasih ya Mas. Apa lo generasi? Generasi, minta lagu ki sing nganu, lagu-lagu dolanan ngono lho Mas. Lagu daerah. Dadi niki ora gur sing cinta-cinta. Ono cuplak-cuplak sungki ya budaya Mas. Budaya. Harus dilestarikan. Anjir. Rawing. Rapi. Rawing. Iya Mas. Ala katir-tir ki Mas jane. Apa to? Derek. Ya derek mburi. Apa? Gundul-gundul pacul. Mau? Oke, nanti dikasih ya. Mbak Hotel. Ya.
ring kartika Kadya puspita ing netra hanjang kepi tresna Rasa tresno kang sejati bagi lestari kembang suci yang semi sajron sepi sayamu apa demi sang ratri hanya kembange hati angan-angan kula ana tawang miteri tanpa wangenan lumaku nembus marang kabahagiaan banget manis sinawan manis Ya Lestari sampun ngatur Mas. Yeah. Untuk YouTuber tarik lagi Pak Pawang. tarik lagi J, tarik lagi Mas. tak masake rumah sanang keto Sing ndi? jenis sing kono Sing kae to. heeh Iya. kaya modelane nek ade dolan terus ana pitik kecemplung kaleng ngono dadi kok kaya trindil ngono gitu Heeh. sakake ya Mas. Cah gede kok kekecel isin aku. Ayo mentas goleki mama ayo Ayo, ayo mantuk ora? ayo mantuk Mantuk apa ora? iya So, ya. canda. Lotno sewatana raja muda ing Ponorogo Ayo musik-musik to Mas. Yaga ing yuda lawan raja Rasina ngasta pusakane pecut Kyai Samantiman Trapa sing prangkupes sing bareng alas robat ilo ya parangi tarsaya rapi ilo ya padha sekti kakarone Kondur, kondur. yo Bos, Sembuh. Ngono ya mesen jaluk digendong.
ing pelataran saya gugah ati kang kasmaran wanci wis wengi saya sepi saya tertawa suwunging ati tanpa sliramu sing tak tresnani Sugeng rawuh Mbak Hilka Sugeng rawuh Derista. Dek Hilka Derista Sugeng rawuh Pak Dukuh Cebongan Sugeng rawuh Pak Duku Alpek Cebongan Irfan Andika Yo, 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 so. Durung, Mas. Oi. Andi lumut bola
Yos. Nggih, sampun. Sampun kantor pasugatan sampun paripurna. Bapak ingkang angka kali. Kecer